Baik, selanjutnya acara pokok, acara yang kita nantikan 2 jam sudah kita sama-sama menunggu. Baik, acara pokok akan diisi oleh penceramah kita Al-Mukarram Kiai Hasan Wahyudin. Kepadanya kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdulillah wassalatu ala rasulillah wa ala nabiya ba'dah. Wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ingkang Allah hormati para alim, para kiai, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus panitia penyelenggara, pengunjung buyute kula lan panjenengan sami. Ingkang Allah hormati spesial Bapak Kuwu Amin. Alhamdulillah sampun hadir ya di antara kula lan panjenengan sami. Alhamdulillah kula tebih sing arahan bisa dugi teng wilayah Sudi mampir ngadiri undanganipun tuan rumah Kang Maksade. Inggih punika jare dhewek mak kula ki kongkon ngaji, kongkon dadi kiai ning wilayah Sudi mampir konon. Nah, padahal mak melas anu ne mas sampeyan ngenteni rong jam luwi ora. Ya wayahe dongol wonge kaya kinen-kinen bae ki ora. Alhamdulillah bisa ketemuan kula lan panjenengan sami, anak putu Mbah Buyut Mesir kalian Mbah Buyut Bandeng, bisa kumpul bebarengan ya ngeling-eling wong tua kula lan panjenengan sami kang sampun ninggal dunia. Inggih punika wujud baktine anak putu ning wong tua. Inggih punika ndongakaken wong tuane kang wis ninggal dunya. Ya wis endah anak kiai ustaz sing blolihi unjungan, ya wis endah wonten. Ya kenapa ya mungkin beli paham unjungan ku apa, perangsane unjungan ku arak-arakan sandiwara. Ternyata inti daripada unjungan iku ndongakaken wong kang wis ninggal dunya. Ya ri arak-arakane sejekan mah pancinge kan. Kira-kira wong pada teka, kira-kira anak putu pada kumpul, gelem dongakaken wong tuane kang wis ninggal dunya. Karena Allah ndawaken wa qad rabbuka alla ta'budu iyyahu wa bil walidaini ihsana, gawe bagus ning wong tua loro, baik waktu uripe sampai tekang matine. Sehingga apa niki kulalan panjenengan sami mbok tekaken anak putu kang soleh, kang gelem dongakaken wong tuane kang wis ninggal dunya. Muga-mugia wong tua kulalan panjenengan sami sedaya den jembarakan pekuburane, den terima amal ibadahe, den tetepaken iman islame, den aku dados golongane umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi lan kula lan panjenengan sami kang sami hadir kang dadi anak putu niki mugia angsal barokah saking Allah subhanahu wa ta'ala. Barokah uripe kula lan panjenengan sami gelem nglakoni ibadah datang Allah, angsal hidayah saking Allah subhanahu wa ta'ala. Balik maning ning dalane Allah subhanahu wa ta'ala paring pepadang selamat dunia sampai akhirat, niku tujuan uripe menusa ning alam
dunya dadi priwen carane kulalan panjenengan sami selamat ning alam dunya inggi punika gopekan ajarane Allah Subhanahu wa taala yaiku gopekan kelawan ajaran agama Islam. Islam kang kaya ngapa kang kulalan panjenengan sami gopeki ya Islam kang tekaning kulalan panjenengan sami. Ya makainen ikilah Islame kulalan panjenengan sami wong dermayu, Islame kulalan panjenengan sami wong sudi mampir. Dadi ketika ada perbedaan ing dalam uripe kulalan panjenengan sami, perbedaan bukan berarti kulalan panjenengan sami kudu tukaran, perbedaan bukan berarti kulalan panjenengan sami kudu berpecah belah. Justru karena beda-beda niki kulalan panjenengan sami guyub bersatu bebarengan, saling hormat menghormati, saling harga menghargai, supaya terjadi kerukunan ing dalam uripe kulalan panjenengan sami. Amin ya rabbal niki kang dituju datang ajarane Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika Islam kang ana ning tanah Jawa, khususnya ning wilayah sudi mampir, kenapa Islamnya begitu indah rukun runtut bebarengan? Karena Islame kulalan panjenengan sami kang diajaraken datang wong tua kulalan panjenengan sami begitu santun di dalam menyebarkan ajaran agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga alhamdulillah sampai tekang zaman saniki umat Islam kang ana ning tanah Indonesia langka kang pada ribut, langka kang pada perangan, beli kaya kang ana ning Arab sing pada ruwet baik, sing pada geger baik. Ya padahal ning kanak-kanak ku paling pira sih organisasi Islame mung ana Sunni karo Syiah baik sing hebat rame iki. Yang ternyata ana loro baik ning kanak-kanak pada gulat baik, bahkan di tanah sudi mampir Indramayu berapa aliran Islam puluhan sing gede-gede ini bagus katon anak NU, anak Muhammadiyah, anak Asyadaten, anak Persis, anak LDII, Asyadaliyah, MKGR, Sembelun, Mukasapa, Arifin Billah, tuli apa maning wa? Sapirang pirang, tapi perangan beli di Indonesia orang ribut beli di Indonesia beli mung sekedar neng-nengan. Iya, iya hebatnya bangsa Indonesia. Wis ora ribut ora tukaran, beda ora dadi masalah. Kin ngunjungan srok beli kiyeng ya. Wis kiyeng tahlilan mangga beli kiyeng tahlilan ora. Ora apa-apa kiyeng marhabanan srok beli ya wis. Tapi aja memoyok aja alok. Alok jorna bae beli cocok menengah. Mungkin ki jagat dadi niruwetku beli cocok ngomong bae. Ya kan, ya tadi ketika kulalan panjenengan sami tidak sepakat dengan pendapat orang lain, wis aja kakin omong menengah, ayo nyebarakan ajarannya Allah Subhanahu wa taala, kalian sopan lan santun priwen carane masyarakat kulalan panjenengan sami gelem gopeki ajarannya Gusti Allah. Sing penting kumpul dadi siji bebarengan belajar. Kenapa? Karena Islam kang tekan ning tanah Indonesia, begitu ana ning Indonesia sesuatu yang tadinya biasa-biasa saja menjadi luar biasa kok. Ning kana sing aran wiridan astagfirullah rabbal baraya astagfirullah minal khotoya. Mbak begitu diburuki wiridan makanan lah kau wong sing bisa jarang-jarangan. Bahkan duduk ustaz, duduk kiai, tapi begitu mudun ning tanah Jawa istighfar mau dipai lagu, dipai notasi, akhirnya seluruh Indonesia bisa ngucapakan wiridan kian sing munine astaghfirullah rabbal astaghfirullah minal weru beli budatine weru alhamdulillah. Lila kien carane wong tua kulalan panjenengan sami nguruki ajaran agama Islam ning tanah Jawa. Kongkon ngapalaken sifat 20 wujud kita mbako tua-tua mang sapala ngapal nama kene iki. Iya. Sora ngapalaken wujud kita mbako mukhalafatul lil khawadisi kiya mau binafsi waqta niat qudrat irata. Mangsa ketemu tapi wong tua bengen nguruki anak putu simpel. Allah wujud mukhalafatulil waqiyamu wahdaniyat kudrat irodat ilmu ayat
apal beli sifat rong bulu? Apal, ningkene hebate bangsa Indonesia. Sesuatu yang tadinya sulit ketika tekan ning tanah Indonesia menjadi mudah. Solawat-solawat ketika tekan ning tanah Indonesia diganti dengan lagu-lagune wong Indonesia. Si Kang maune biasa-biasa sayyiduna Muhammadun basharun lakal lagu singkanane mah. Begitu tekan ning tanah Indonesia subhanallah Pak Bu. Ya begitu indah dirongokakene Muhammadun bashar lakal basyari bal huwa kal yakuti bainal hajari salat salam Allah ala sedep Muhammadun bashar Kanjeng Nabi Muhammad ku menu njang rewangan apa Kanjeng Nabi Muhammad ku menu lakal bashari tapi Kanjeng Nabi mabli kaya menu sabia balhuwa kal yakuti tapi Kanjeng Nabi mah inten permat bainal hajari ari kita umat melir kaya dene watu dermag krungu dia Kanjeng Nabi mah wong hebat oh ya jelas karena contoh kang paling utama ning alam dunia yaiku Kanjeng makane aja ilok nggulati siapa sing bener bahkan siapa sing bener ya Kanjeng Nabi mung siji ya dadi gulati apa? Gulatana apa sing bener bahkan gulati siapa sing bener masa ketemu temua anane Kanjeng Nabi tapi bahkan gulati apa sing bener insyaallah bakal ketemu makane Kanjeng Nabi Muhammad ku menusa tapi beli kaya menusa biasa balhua kaliyakuti Kanjeng Nabi mahlir kaya dene inten permata kita umate kaya dene watu dermaga jadi beri benjeda baka jelas baka sing inten permata ma seperti teng jentik kipira regane inten ratusan juta bahkan miliaran tapi baka watu dermaga sekepel pira regane ana sing wani ana sing bayari kapan watu dermaga ana regane baka sa setrek bakas mobil berarti kita umat Kanjeng Nabi kang umpamane watu dermaga baka urip pengen anargane ayu ngumpul dadi bokat piana sing anyang baka wis rempeg mah ngin mau wis karuan watu dermaga beli gelem kumpul beli belem bebarengan watu dermaga pengen melesat-melesat ya paingan lah kasih ngeregani ga kenang apa karena watu dermagane beli gelem kumpul serak watu dermagane kumpul dadi siji ngunjung grutuk bebarengan ya ana acara maning grutuk bebarengan kiyen maning grutuk bebarengan maka watu dermaga mau bakal diitung ana regane tapi bakal watu dermaga beli gelem ngumpul arep sapa sing regani urip batin belai ninggal menusa gara-gara melesat dewekan sing bener jangan serak pahit itinana watu dermaga meneng ini ngendi ngeletak nih tengah-tengah dalan ya watu dermaga dewekan ana wong motoran liwat ketabrak watune tiba beli gara-gara watu sewot beli wong motoran sewot nafsu dugal gara-gara watu ini kita tiba motoran jadi cak watune balang nawar gua demblem nyemplungin ning sawah tekang ning sawah wong sudi mampir mangkat meng sawah macul kecerak kecuruk waya lebak ono pak blota gara-gara watu mlaeni beli mlaeni begitu dideleng pacule gompel begitu gompel sing dideleng watu gara-gara watu kiyen dugal beli dugal cak watune balang namane war mengkarang
suwung tekan karang suwung ana bocah lagi ndekem wah. Sing mau wis konsentrasi pengen gage ngetokaken kari metune bae grosak grosak watu sing sawah diserawatakon gedebluk ning ngadepane kari metune bae beli sida ming slep maning ka. Iya gara-gara watu dermaga sing beli gelem dadi siji aja kang watu dermaga maja kegeden kita maja lembut mawut golongan kerikil semene bersatu ne wis gegem gajelak wong anyang. Iya ya iya ya tadi priwen jakan iya baka kula neki luwi cilik maning tingkate kerikil kil kerikil ya wis ngumpul gak cekang angger laka sing ngergani iya ngumpule ngembula karo perkara kang bener ngembule karo perkara kang bagus kerikil segegem laka regane iya baka kerikile bae ngembula karo kacang ijo pira regane baka kacang ijo nih rega 10.000 kerikile rega pira rega 10 pada beli regane panasakan ya gak bakal ngerasa kita dadi kerikil ngembula karo kacang ijo ngembula karo kacang kedele maksudnya ngembula karo para kiai ngembula karo para santri ngembula ibu-ibu jamiah jamiahan arpan muni arpan beli bakal pragat waya mangan-mangan bareng iya ya iya malah kadang-kadang sing dadi ustad yang wuruki santrine marhabanan ya ngwal bengi begitu dundang marhabanan santrine kongkon pada ngwaca pragat marhabanan mulai pada mangan ustad arep wuruk mau dideleng apa nih kok didelengan ustad diuruk iya iya ngebaka ustad sing wuruk mau pada geger hari sing golongan kerikil sing genain yang pojok kak muni beli apa beli marhabanan ngantuk bayi ajangnya papat lah kasih geger je. Iya ya makanya apa jangan pernah berputus asa kita maje golongan kerikil kita maje golongan watu dermaga ayo sing penting gelem kumpul dadi siji kenapa ketika Allah subhanahu wa ta'ala memerintahkan kepada umat manusia untuk melakukan apa kang diperintahkan Allah bukan karena butuhe Gusti Allah tapi butuhe kita manusia saking melase Gusti Allah ning manusia dikongkon salat mari apa sih kang mari sering ketemu salat berjamaah sedina ping 5 mari sering ketemuan supaya aja pada tukaran ya dikumpulakan sedina ping 5 esok ketemu awan ketemu sore ketemu bengi ketemu bayangaken gal dina salaman tuli masih kolu tukarane sebenernya mau beli kiyang tukarane ku cuman permasalahan yang usolatnya ubek-ubekan jamaah akhirnya kan ruwet kinki tidak pernah sadar apa maksudnya sholat kenapa? Karena membentuk kesatuan dan persatuan dalam kehidupan manusia bukan suatu hal yang mudah ngumpulakan masyarakat sundi hampir didadakakan kelompok angel kenapa? Gengsi ini nanjak belagae metu sing sugi ngadiraken sugie sing duwe pangkat ngadiraken pangkate begitu kalau gawe kelompok tani diangkat ketua darsiwan jadi ketua sing sugie ngancil iya ya iya begitu darsiwan itu kune darsiwan duwe apa sawah beli duwe mobil duwe ketemu jadi ketua baik ya kenapa? Nah, karena memang dalam kehidupan mempersatukan umat ini susah makanya Allah subhanahu wa ta'ala ngongkon umat Islam ngongkon sholat berja supaya apa? Supaya urip ning alam dunia ki aja pada belaga-belaga temen ini ngadepannya Allah subhanahu wa ta'ala wis lakakan kalah kacek lakakan kalah beda apa maning begitu ndeleng wong tua kula lan panjenengan sami kang wis ninggal dunia marek ning kuburan Rasul dawuhaken kafabil mauti wa idho cukup kang aran kematian kang dadi nasihat dinasehati ning kuburan ku jeleban di jekang delengan begitu tekan ning kuburan kansung dikutain ndek sapa ndek buyut kuun kansing di keramik ndek sapa ndek kaji kasuan yo kan mah ah iya ora kan kah ya kan si sing mesane tugel siji kan main deke kas nimpen sakangka iya iya begitu dideleng maning ari kuen sing kosong arep nggo sapa sadar beli dia ngarep nggo sapa ya bakal beli nggo kula ya sampean iya kan kenapa karena akhir dari kehidupan manusia adalah kematian pangkat tertinggi manusia adalah almarhum duwur-duwur pangkat sing awit kopral sersan jenderal mentok terakhir almarhum
ya. Jadi pangkat kehidupan manusia yang terakhir adalah almarhum. Maka ketika kulalan panjenengan sami ndeleng kuburane wong tua kulalan panjenengan sami ning kono ngrasaha ketika wis ngadep dateng arsanipun Allah Subhanahu wa taala, wis langka kang kalah kacek, langka kang paling hebat, sugia melarata, begitu mati dipindem dikubur dibuntel lawan putih. Dah beli jakang kita mau wong sugi, apa bakal wong sugi kumbuntel karo lepis? Tetap dibuntel lawan putih. Ketika manusia sudah menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala, wis langka kang kalah kacek, langka kang paling hebat, semuanya sama di hadapan Allah Subhanahu. Nah, wis entak sing tak mangko galuru gena dhewe kajer ribut sampean iki. Wis menengang kok gak teka meluru gena dhewek ninganan. Ya, jadi ketika wis ana ning ngadepane Allah Subhanahu wa taala, menusa kilang kakang kala kacek, langka kang kala beda. Maka kenapa dikongkon salat berjamaah adalah untuk mempersatukan, bari hancur kesombongane. Kenapa ketika wis ana ning masjid, ketika wis ana ning musala, wis langka bedane, laka sugi, laka melarat, laka rakyat, laka pejabat, siapa sing tekan yang ngulukun sing luru tempat, iya garsiwan sing ora gablek apa-apa, sawah beli duwe, mobil beli duwe, motor beli duwe, mangkat meng masjid ngulu luru genah milih arepan ngarep, arepan yang tengah arepan yang guri, karena garsiwannya pengen yang ngarep maka dodoknya yang arep. Wong melarat ku cekang mangsa wania serok gemit masjid, siram wong melarat guri makanan beli ora sih. Iya kan, berarti siapapun berhak di hadapan Allah Subhanahu. Sugia jabatane dhuwur, bonggan tekane kari ning guri. Sugia pangkate dhuwur seorang kuwu karena jamaah tekane kari nguri ngadegeki. Nyalebanti jekang menghancurkan kesombongane delengan, begitu waya salat bebarengan ngadeg ya pada ngadege, tapi begitu ruku Allahu Akbar ruku delengan dari siwane ning ngarep kuwune ning nguri. Endase kuwune ning bokonge dari siwan ka delengan. Iya beli sewot beli kuwune. Ora bakal ning waya salat srok sejene salat model kaya kene. Mana waku ujug-ujug pleding bakal beli dijejak kukurane ka. Iya, kinem beruku apa maning sujud. Begitu Allahu Akbar sujud dari siwan ini ngarep kubun ini ngguri delengen. Nggak sih kubun ini dilamakan sikile dari siwan kah? Nggih mboten. Sewot beli kubun ini. Ora sampai tukang jagat ngosore ake lamuk sikile dari siwan kikrojotan nang lamuk yora. Sampai tukang jejek nggak sih kubu kublu keming selep sewot beli kubun ini. Berarti betapa hebat dan betapa efektifnya sholat menghancurkan kesombongan manusia. Tapi malah sing dadi aneh, justru kadang sing sholat nibadae sholat-sholate ilo ke belagae beli mari-mari wongki nganggap sing ora sholat, mana sih rama golongan kepet, mana sih rama golongan aja. Kenapa? Karena ning jagat sudi mampir asli laka wong beli pengen sholat, pengen mung durung kiyeng wa. Iya beli kinki. Ayo serok takonana sedi mampir kita konana ngapa mau beli sembayangku. Kaya-kaya lah kajawaban beli pengenku. Pengen mung durung. Nah, ning lebak iya nah ayo dielingaken priwen carane wong sing durung kiyeng kira-kira kiyeng aja dialog-aloki aja di tukari kun maning sedu sirama sesat. Sirama kesasar. Wong ruru lagi wong kesasar beli ditodok nedalan malah dumbangi. Iya nyesekakan kau mau urip gora, gula muter mamba mene mamba mene sampean mamba mene kesasar, wuru dalan mamang sama mamba mene ya kita kusun gini. Ya kini gampang kok yang ngarani wong itu sesat itu bidah itu, bahkan sesat aja kan mendi dalan sing benere aja ngumbangi nggak luwong. Ya tapi itu kan perbuatan sesat ya, kalau memang ini sesat sing benere priwen, kira-kira aja geger, kira-kira aja ribut, kira-kira aja tukaran kun mau urip alok-alok baik kah nyesekaken sing gawe jengkel ngomong tahlilan bid'ah marhabanan bid'ah ujung-ujungan haram ning tumpeng itu yan maning bocah ki
iya jare kita bakal beli cocok wis menengah aja ngomong maning aja nganggep endeke wong tua kita salah kabin kok dikit mun mari endeke wong tua salah rien endeke wong kanak-kanak bener sih priwen. Ya kan begitu anak acara haul unjungan yang anak akan gue nanggap wayang, wayang itu budaya Hindu, nanggap sandiwara, sandiwara itu Buddha. Kenang apa bakarak-arakan yang pesantren gue drum band, tari drum band ini ke siapa? Apa hari drum band oli hari wayang bloli? Mana uang sholat nganggo blangkon meng masjid, jirak war sembayang terendalang, apa salahnya blangkon? Itu budaya kita yang harus kita junjung dan kita hormati. Ya kan endek ke dewek disalah-salahkan ujug-ujug endek ke wong Cina gawe klambi arane klambi kok diarani busana muslim je. Kenang apa blangkon beli diarani busana muslim? Padahal bakal urus-urusan suci antara blangkon karo kupluk ireng masih suci gak blangkon. Sing bener je serok cacakan begitu meng masjid kupluk ireng. Ya meng masjid punten ketibanan temblek cecek. Dibasuh tadi selentik suci beli tapi bakal blangkon tekan umat dibasuh berarti mana yang lebih suci sucian gak ikat sucian gak blangkon ketimbang kubur gireng kiwa gak kamu konon ngancil maning konon yang ngajaknya urusan gak beli barang kita nih beli yang urusan gusul ya karena kenapa ada kadang-kadang karena tidak paham justru nyalah-nyalahkan. Ya kenapa yang kadang-kadang ki cuman beda bahasa ya weru ya ku luru iwak ku mancing beluru iwak bakal nggo tangan arane gogo bakal nggo pring arane mancing bakal nggo ditawuraken arane njala bakal dipasang garis arane laha bakal nggo pring sing bunder tuli dicemplungaken arane tujuannya apa? Lurui bak us meneng aja ngancil-ngancil. Sampeyan sing ki nggogo jelos. Aja ngalok-ngaloki wong sing mancing. Tujuannya apa umat Islam adalah pengen keparek ngibadah ning Gusti Allah. Cuman tata carane ki beda. Beda baka beda wis aja ngancil. Aja maningkun dalam tata cara adat kebudayaan ing dalam salat. Yang seluruh umat Islam nglakoni yang ternyata lakasin pada ji. Ya pada aja pada sote wayang adek ruku sujud delengan wayang takbir. Sejen-sejen ji ana sing takbir seduwuren ndas. Ayo ana ble. Ana kan Allahu Akbar. Ana maning sing Allahu Akbar. Ana maning sing Allah njelek ipak meneka. Iya. Ana maning sing Allahu Akbar semeneka. Anaknya Allahu Akbar anak ana maning sing ngadep ning Gusti Allah sampai tekan kemudian merengkot kok Allah anak ini iya begitu tekan kene ki mubeng kene ki guer guer yakin ke priwen jakang enggak ada urusan sing penting gelem nglakoni ibadah ning Gusti Allah ngun maning takbir waya tahiyat beda-beda kawa ana sing at-tahiyatul langsung nuding meneng bayakin ki sampai tukang assalamualaikum dauming selep ana maning sing at-tahiyatul meneng begitu asyhadu alla itu langsung nuding ana ana maning sing asyhadu alla dongol selep anakin ki ba iya ana maning sing asyhadu alla mubeng kene ki guer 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 yakin ki jepriwen kang enggak ada urusan sing penting gelem nglakoni salat alhamdulillah ya wajib jeng nuding kudu bakal kudu nuding kita melas sing duwe penudune wah ya iya jadi Islam iki kira-kira universal kira-kira semua orang bisa melakukan makanya kenapa ketika berbicara salat Rasul mengatakan sallu kama raaitumuni usolli salat sampean kaya dene sampean deleng kita salat supaya jangan dibikin susah aja digawe ruwet makane ning kene kula lan panjenengan sami kelawan kumpule anak putu mbah buyut Mesir kalian mbah buyut bandeng ning kene muga-mugi aku lan panjenengan sami mendapatkan petunjuk dan hidayah dari Allah Subhanahu wa ta'ala aja gampang moyoki aja gampang tukaran ya kun maja kang wong dong akan musik ngaran de dong aku jaku tuh anaknya dewek hari anak wong sejen mau beli tekan kena jare sapa nih
Ya kan ada je hadis, idza matabnu Adam in qata amaluhu illa min salasin. Nalikane anak putu Adam niku ninggal dunia maka pegot kabeh amal ibadahe kecuali telung perkara. Siji shodaqotun jariyatun, sedekah jariyah. Kaya ngapa sedekah jariyah? Ayo dibahas maning. Ya kudu duit, kudu kin kita melasing melarate. Berarti ketika shodaqoh jariyah bakal beli duit nganggo tenaga. Bakal beli duit tenaga nganggone apa? Ya nganggone pikiran. Bakal beli duit pikiran paduanan jenguke baik. Ya muga-mugi ya termasuk ke dalam shodaqoh jariyah. Kaping pindo apa? Amal yang tidak akan terputus. Dalam hadis mengatakan ilmun yuntafa'u bihi ilmu kang manfaat. Ilmu apa? Ilmu Quran, hadis, yang kedikit. Ya kenapa sih Jekang? Pada waktu Nabi ngomong kian, Qurannya gak durung prakat, fikihnya durung ana, hadisnya durung ditulis. Jadi ilmu apa sih yang dimaksud? Ilmun yuntafa'u bihi ning kene, ilmu kang bisa nyejahterakaken wong sejen. Berarti kun ilmun yuntafa'u bihi termasuk ilmu lektor, ilmu gegaleng diwurukaken ning tanggane, tanggane bisa gegaleng, akhirnya bisa luru pangan dewek. Berarti termasuk ilmun yuntafa'u bihi. Mun mau ilmun yuntafa'u bihi kudu Quran bae. Makane bakal anak sing saleh kudu ya anak sing sarungan bae. Bocah males sih lo kekang. Ya iya, yang kadang-kadang kita melihat kesolehan seseorang, keimanan seseorang di dileng sing kelambi. Dari kelambi mau bisa gawe kan apa? Bako wis jubahan udeng-udengan itu orang hebat itu durung tentu pengganda duit ning Indonesia be jubahan je. Iki bahkan deleng sing pakaian mah ilo keku salah wong wa. Tapi jek wong pun ku jekang beli ucul-ucul jek kubluke. Kublukan bae mendi-mendi. Ya bokat kublukan bae ku isin nutupi buta kan. Ya tadi menilai kesolehan seseorang itu bukan dari pakaian, tapi kesolehan seseorang itu dinilai dari mana? Lihat bagaimana dia memperlakukan orang lain di dalam kehidupan. Kien deleng wong bener ta beliku. Nah makane ketika berbicara ilmun yuntafa'u bihi monggo kulalan panjenengan sami umat Islam belajar kira-kira pada dadi wong pinter, kira-kira dadi wong cerdas supaya apa? Ayo monggo. Monggo. Supaya apa? Ketika wong Islam iki pinter, ketika wong Islam iki cerdas, apa yang akan terjadi? Beli gampang nyalahaken wong sejen. Dadi nek akeh sing gampang nyalahaken wong sejen, ternyata dudu saking pintere iloke saking gobloge. Ya kenapa? Karena sing arane perpecahan tukaran kangkayang kenen ki sing awit bengen. Allah wis ngomongaken ing dalam Al-Qur'an, wa qalatil yahudu laisatin nasara ala syai, wa qalatin nasara laisatil yahudu ala syai, wa hum yatlunal kitab. Kadzalika qala alladziina la ya'lamuna syai'a misla qaulihim. Wa qalatil yahud, wong Yahudi ngomongaken an-nasrani, wong Nasrani kula kapapane, Nasrani ku sesat. Jare wong Yahudi, wong Nasrani ini apa ngomongnya? Laisatil Yahudu ala syai, wong Yahudi kula kapapane, Yahudu ki bid'ah. Kadzalika qala alladziina la ya'lamuna syai'a, wong sing ora ngertine kepada meluan ngomong kaya kene nih lho keke. Wa hum yatlunal kitab, padahal pada-pada baca kitab, pada-pada baca bukune. Kenapa saling tuding menuding? Karena kadang-kadang beli paham. Ngene ke wong tua disalah-salahkan leban disalahe. Wong semono hebat ya ketika wong tua bengen waya sore ning anak putu enak nok. Bocah cilik aja pada metu waya sore bengrep bokatanana setan. Setan apa kana bengen kah? Sanda. Sanda kalah. Kin ki apa maksudnya dengan diweden-wedene karo setan sanda kalah? Karena wong tua bengen ki weru. Jagat bakal waya sore, peralihan dari siang ke malam. Ini adalah saat yang berbahaya untuk anak-anak kecil. Makanya bloli metu. Kenapa sih Jekang diarani setan sanda kalah? Nang bengen menjelaskan karo ilmu ki angel dadi diwedeni pe karo setan wis. Ya maksudnya apa sih penting bocah-bocah aja pada metu karena apa saat yang berbahaya. Leban dibahayane baca dalam sebuah keilmuan sing arane peralihan awan membengi. Ya, bukan hanya peralihan masa
apa panas karo adem. Ning leban aja Kang, baka waya awan sing arane wiwitan ngetokaken oksigen. Oksigen ke udara yang dihirup oleh manusia. Wiwitane baka awan ngetokna oksigen nyedot racun arane karbon dioksida. Tapi baka waya bengi. Waya bengi ki bebalik, wiwitan nyedot oksigen ngetokaken racun karbon dioksida. Makanya kapan kini dimulai? Ketika terbenamnya matahari, jare wong sudi mampir waya bengrep. Srengenge arepan mudu ning kono wiwitan bebalik, sing mau neng ngetokna oksigen malah ngetokna racun. Begitu wiwitan lagi ngetokna racun, anak putune kita pada dolanan ning sor wiwitan, kesedot racunnya ning bocah, rep, gedublak, lenger ndaranane kesambet. Sing dumbangi setan, ya, ya, yang kau bakal wis kesambet kece gak kece digawe kena sambetan, terus digerusakan dringo benggule menyana pora kena kumpulakan dari juga kerus tuh boleh akan bore tori eling. Nah kenapa takonan yang ilmu kedokteran cara neng eling akan wong kelengar ki priben? Dikasih aroma yang menyengat, lenga wangi, minyak angin, kayu putih, ya, nah bengen kan laka kunku. Makanya gawene sambetan termasuk bau yang menyengat, serok piambungan sambetan tuh sekbaya kan apa? Iya makanya bocah pingsan diberi sambetan sadar kenapa menghirup aroma yang kuat menyengat. Makanya begitu durung sempat gawe sambetan ke mboke mendi ora kena. Begitu bocah kelengar begitu mboke teka iku janake kelengar gage disawani ora kena, cok blebob. Terus ndengel bae kan kawa. Ya kena ngapa? Termasuk aroma menyengat gini kiyoman. Iya. Nah makane aja gerek nyala kak dikit. Yang ternyata ilmune wong tua kulalah panjenengan sami itu dudu ilmu sembarangan. Wong tua bengen ki hebat. Nung sedurunge anak ilmu kimia, durung anak ilmu fisika, wong tua bengen wis weru jebakal lara weteng obate godong jambu, lara panas godong rangdu, engko dikompres karo kulit Wisnu. Iya, sing endi weruwe? Tanpa ilmu lho. Ya kan laka ilmu fisika, laka laboratorium, laka biologi, tapi begitu diselidiki ning wong-wong modern, bener ta salah? Bener, godong jambu obat lara weteng bener beli. Bener sampai tekan digawe pil ekstrak godong jambu. Wong tua pengen buru es nanti. Wong pengen kanda karo godong ki. Iya wa, wong tua pengen mah bisa kanda karo godong, bisa kanda karo wiwitan. Makane lemah arpan ditanduri lemah digejok diomong sirane pengennya kapan ditanduri kanda karo lemah. Kita mah pengen yang kuat tanduri kuan, yo suguane kuan. Maka anak istilah sedekah. Bumi mau nih kan, dah bakal beli ki bisa kan, dah menengak sekarang nih gak. Mana uang sedekah bumi ku geger, masa iya nyembanin bumi, siapa sih nyembanin bumi? Arane sedekah bumi, dudu sih gawat tumpeng tuli dijejel nang bumi kan beli. Ya sedekah ini siapa? Ya sedekah ini makhluk ya Allah kang ana nih bumi tekang gawat nih tumpeng tuli dedongan jalu kening siapa? Gusti Allah mung arane bae sedekah bumi. Kadang-kadang ning bahasane wong beli nangkep-nangkep kah. Nang bakal dititeni meyong akeh bahasa sing beli manjing akal tapi bisa dijawab sih. Enggak begitu wong tani mangkat meng sawah arep ngunggahi banyu bature balik sing sawah. Takon, kali kaje milih beli. Bener beli pertanyaan iki. Bener. Sing miliku kali ta banyu. Tapi wong sing ditakoni jawab beli. Ngerti beli? Ngerti itulah bahasa. Bakal wis dadi keumuman nama. Kali kaje milih. Iya. Ya iya mung sampean nggawa gabah sing umah arep di selip tekan dalan ana wong sing balik selip kaje jalan. Ayo serang. Barang sing ditakonani tukang guyon ya ora jo selip meneng bae sing mau ka.
Iya kan, tapi bahasa Kang Kayang kene sudah jadi kelumrahan, maka istilah sedekah bumi ku dudun jejel-jejelakan mengbumi. Matur kesuwen datang Allah Subhanahu wa taala karena Allah ngupai rezeki sing bumi dedalane, maka diarani arane sedekah bumi, dudu lagi nyembah bumi. Sakane sing cerdas iku dadi wongku. Ngono gampang nyala-nyalakaken sesek kagidane iki. Ya kenapa? Islam bisa kesebar sampai tekang wilayah Dumampirku. Dudu Islam sing bid'ah-bid'ahkan, malah sing enak penyebarane. Makanya bisa tekang Dumampir, Subhanallah Pak Bu. Ya kan, makanya wong tua bengen nguruki anak putu dikumpulakan. Kun ku apa? Kini cara dakwai wong tua bengen. Begitu ngajak anak putu ini dikumpulakan, menyanyi disulet buel. Kini anak wong nyulet menyanyi begeger tuh lidahku. Ngomongan itu merusak akidah. Ya apa hubungannya akidah karo bongobongan? Nah kenapa? Karena pemikirannya beli cerdas, sesuatu gampang disalah-salahkan. Ana wong mekenen bae salah mengkenen salah. Ana wong pasang susuk, susuk dimampir geger, susuk itu haram, susuk itu bid'ah. Hari pasang implan, ayo serok mikirah. Iya kan, anak bocah cilik ditaruhi jimat, dipai kasang, itu sesat, itu bid'ah. Hari ini kayak wong Jepang, cincin kionetik, gak kalungnya wong Jepang, sing kayak tasbih, rogane puluhan juta, kasang kader 5.000 perak beli jejok gilo kayak sebungkus ngupai ya gimana? Hari kasang disalah-salahkan, hari kalungnya wong Jepang beli. Kali kono wong lara weteng, teka mang wong sing duwe keris. Kerisnya dicelup nih banyu celup, dinung gok-gok-gok, waras geger. Percaya nih keris bid'ah haram. Iya, sing beli percaya nih keris tekane mung warung, tukune waisan, waisannya dicelup. Celup nih banyu, tuli banyu nih dinung gok-gok, sesat beli. Sakane sing cerdas iku dadi wongku. Ngono daun dalam kelaya beng wong bae wis dihukumi. Ana wong jenguk wening buyut kene iki meneng wae dhewe kon kok. Sesat, lagi nyembah-nyembah kuburan, lagi nyembah-nyembah buyut mesir, lagi nyembah-nyembah siapa sih nyembah? Ya sih itu jelas ya Kang Kun kan menengen ning kuburan. Ning rumah ya keputek, bang dinane nagi, tukang kredit nagi. Jadi daripada putek ning rumah masih mending jenguk ning tengah-tengah. Sesat beli. Sakane aja ngarani wong dikitku. Ngono wong jengak-jenguk wae geger. Ya kan makanya wong pengen kan begitu hebat nyebarakan ajaran Allah Subhanahu wa taala ning anak putu menyane disulet suguane reng tetuli jampine diwaca ora kan wong pengen ka bismillahirrahmanirrahim sing sepiring ngaturi wong sejerone omah sejabane omah sepiring maning ngaturi wong sejerone karang sejabane karang sepiring maning ngaturi sedulur papat kelima pancer dina pitu rolas wulan windon takraneng taun lima kang jejemi mbok batin bapak ayo kon nembikan apa jampine ka. Kini zaman sekin ana wong maca jampi kaya kene geger kene. Apa itu kini carane wong bengen nyebaraken Islam. Maksudnya ya kongkonan wong sejerone ngumah sejabane ngumah. Sapa? Itu ngendewek. Ngumahe sampean ana sapa-sapa. Ngun mau ngaturi sejerone ngumah sejabane ngumah jin setan mereka yang kiyongan temen. Sing kudu diaturku endeke dhewek sing sejerone ngumah awake kita, istrine kita, anake kita, putune kita, mantune. Aturan aja ngature bae kudu ana sepiringe, nyanang sangune mang tajuk ya, nyanang sangune mang masjid, nyanang sangune ke sekolah nang, iki nang sangune madrasah, nyanang sangune akeh mang kata pondok pesantren aja ngongkone bae. Mun maning ngumah anak putu ngaji, ngaji ayo bubar magrib, ngaji kabeh, ngaji kabeh. Oh anak putu ongkon pada ngaji dewek mendung mak ben nonton TV. Iya beli. Engko bakal wis bisa ngatur wong sejerone ngumah sejabane ngumah nanjak aturan wong sejerone karang sejabane karang sapa tangga batur sedulur aja ngongkone bae jejelana dikit. Esuk-esuk sarapan dereng wa dereng ayo sarapan karo kita dibayari geletak kudude kok dinamaning panen wa duwe beras anyar jeng nggo sampean kulane panen terus nyelip bareng-bareng nyicipi engko maning minggu maning wa sarung anyaran nggo sampean engko maning bulan maninge wa klambi anyaran nggo sampean monon kok maning wa duwe rejeki bareng-bareng nyicipi rejekine kula kok bakal wis oli setahun ajaken ayo gawa baturan kita mengtajuk srok ngomong-ngomong
bisa beli. Yangil dah wis kakin ganjel masalah emak. Iya, masih anak beli dakwah Islam model kayak ini. Musentok wah kari ngancil-ngancil lebay sekian mah. Iya kan wah weh mah beli ngajak iwang solat beli gelem solat diumbangi di sengiti. Iya nyengiti apa nih? Sing sabar. Bokat dinakin diajak durung gelem tunggu wulan maning angger beli gelem tahun maning tunggu 10 tahun maning angger beli gelem tunggu 30 tahun lagi ya mati kari disembayang ya ngelangel temen sing penting ngajake aja mandeg aja putus asa ya kenapa? Karena kang arane berdakwah perlu ketekunan perlu keawetan. Ajak kon medhu ngajak sepisan pindho beli gelem wis malah nyengidi. Kandha ning Baturi saja teka golongan kun golongan sesat kabeh jukunku. Diajak sembahyang beli gelem diajak ngajak beli pas. Ya tapi kan kita kan menyampaikan fatwa, menyampaikan perintah dari Gusti Allah. Kita ki dikongkon ning Gusti Allah. Jurung ati kita kapan ngongkone Gusti Allah ya kita. Ya ini kan kewajiban saya untuk menyampaikan kepada umat ayatnya jelas balighu anni walau ayah sampaikan dariku walaupun satu ya aja nyampe akan menguang sampai akan ngawak dewek dikit ngajak awake dewek kongkon dadi wong bener kongkon dadi wong jujur kongkon dadi wong sabar gampang tangil si ngajak-ngajak wong kedik iya tadi ya kula mau ngajak jakang orang kun mailing surup beli wis ini ngajak masyarakat kene tekan yang buyute sampian kabe mangka mun sampean arepan nutugaken dedongan ning buyute sampean los beli kiyang jakang pujareng kono enak temen ya tuli bingung-bingung apa peragak ngaji wong sesudi mampir lah kasih nurut riang mah balik entes kinggah ya sesuatu hal yang lucu Pak Bu kulalan panjenengan sami duwe wong tua kang ngurusi kulalan panjenengan sami sesepuh kang babat-babat desa sudi mampir sesepuh yang begitu berjasa kepada du mampir kita dodok ning kelasa gumelar atas jasane wong tua-tua bengen kang wis ninggal dunia kenang apa hari ning warisane pada doyan kongkon detonga bebeli gelem sesekawan deleng laleki. Beliau-beliau itu adalah orang yang berjasa terhadap sudi mampir kita bisa duduk di tanah sudi mampirku oli wong zaman bengen kita wong zaman sekin karin dongak nane baik dongak nabe gak beli lemi loh kayak kumani nah makanya ngumpul dari siji tujuan ngunjung itu apa nekani nekani siapa nekani wong tua kang wis ninggal dunia nyumun dumateng Allah alhamdulillah ya Allah jasa-jasa beliau inilah sehingga sudi mampir tercipta sudi mampir mempunyai orang-orang hebat dari jasanya beliau-beliau inilah Allah menurunkan sehingga anak putu dumampir sampai sapirang-pirang pengennya anak pirang klitik ning dumampir paling si jiloro setelah dibabat alas kinteka akhirnya sampai tekang teka bagi loro anak sudah mampir loro anak sudah mampir itu semene dadi legane kongkon matur kesuwun beli gelem sampeyan iki. Iya kan? Nah maka ning kene kulalan panjenengan sami ayu sadar ketika engkau tidak cocok dengan kang kaya kene ajak kake ngomong menengah. Iya tapi kenapa memang umat Islam diajarkan oleh Rasul untuk bersatu, berpadu, bersama-sama supaya apa? Beban seberat apapun ketika kita bersatu akan menjadi ringan. Enteng. Semut sing lembut bayang gotong walang kuat sih gede beli walang kah? Gede semutnya tapi kegawa beli walang kegawa, kenang apa? Gotong royong kincok candak sikil kin bokong kin das kin nyandak kabe satu tiyaku grayat groyot grayat kegawa beli mong sing titen wah ana semut sing rada cerongo kah? Kabe-kabe padung gopek ikin nanjak semut kin makini munggah mengdurin dah sewalang tudang tuding patung beli gotong beli gak ini semut kita makan dah semut kinki ya kenapa itu dunia ini adalah pelajaran untuk manusia ya ketika manusia bisa nerima apa kang den kersakakan datang Allah subhanallah Pak Bu urip ki adem ngomong dunia ngerasulah kita sembayang-bayang kermelarat bayi jokang ana manusia sing gajah kenen gitu. Terimaan pak yang ngarepan ngomong orang adil madudu manusia cecek buru cecek
Weruh, uripe ngendi cecek? Nempel ning tembok-tembok, tapi titenana sing dipangan cecek bisa mabur kabeh kan, Pak? Lamuk mabur, lemut mabur, rongo mabur, laler ceceknya bisa mabur beli. Protes beli Gusti Allah. Meneng baik, ora apa-apa aja Gusti kita mau beli bisa mabur, asal dipai pangan mubang, mubeng, mubang, mubeng ning tembok mangan beli. Warek beli. Durungan akan berita cecek busung lapar. Iya. Kenapa cecek menerima? Alhamdulillah. Bakai esuk-esuk ndeleng ayam krakruk-krakruk jlengut, wah subhanallah ya maya. Sira kader dipai modal jeriji wolu, cucuk ning Gusti Allah ki ngempani anak 10, rangda pisan. Ya rangda ora kan ayam mah. Lah kakan ayam luru pangan karo jagone. Kempanan beli. Kempanan. Hebat-hebat. Lebendi hebatnya ayam. Siji bisane ayam bisa nyumponi anak putune. Kenang apa? Ayam tangine beli lo kawanan. Ayam kin kiwa. Ayam tangine beli lo. Padahal sing arane ayam ora duwe jam. Ayo ana beli ayam sing go jam. Laka. Hari kita menusa jam sapirang-pirang ning tangan, jam ning tembok, jam ning HP, jam ning meja, jam beker dipasang ya, jam beker meja ya, beker HP begitu keliring muni malah dijejek pisan nih lo. Iya, jadi kenapa ayam dicumponi datang Allah Subhanahu wa taala? Konsekuensi ayam tangine beli lo kawanan. Ya sawise tangi beli lo kawanan, bahkan ke seluruh pangan sing aran ayam kataltol-taltol wareg balik kloyong lakas sing berkat. Ayam gini bahkan gak ayam kita ki. Ayam bakap ragat mangan kula kasih buntal-buntal gosuki iki kula ka. Iya, jadi ya memang dunia ini adalah pelajaran kanggo menusa. Apapun yang kau lihat, apapun yang kau dengarkan, itulah pelajaran dari Allah Subhanahu wa taala yang pada akhirnya mah tergantung menusane. Bakal menusa kang atine bener, pikirane bener, hatinya iman, matanya iman, kupinge iman, ngrongokaken apa baik akan menambah keimanan. Tapi bakal wis kupinge kuping blebet meyong ngrongokaken apa baik mangsa dadia. Nembaka kuping-kuping muslim ngrongokaken tembangan ki nambah keimanan geter subhanallah ya Allah subhanallah ya Allah. Nembaka hati-hati mlebet aja maning ngrongokaken tarin ngrongokaken kiai beke kuping pating krengab lho kiai. Beda aja kang kuping jelas beda wa apa maning ning kemukmiman kemuslimane ning bab dunyane be anak kuping sugi anak kuping larat je. Eh sing bener gojo kang yakin wa sing endi wis rok bae titenana bakal kuping-kuping sugi dinggoni apa bega pantes dinggoni berlian ngelo pantes dinggoni emas pantes dinggoni perak pantes dinggoni anting mainan pantes. Ya memang dasarnya kuping-kuping sugi tapi bakal kuping larat dipai berlian borok dipai emas pada regreg gatel ora. Apa maning dipayai anting-anting perak atau mainan beli dadi seumur yang ngurip kuping kun ngonggone kendot tugelan sabu ada baik pak. Ya memang dasarnya kupingnya kuping melarat ngakak umat Islam ning kene ayu kulalan panjenengan sami belajar memperbaiki diri kulalan panjenengan sami kelawan apa kalian nuju dalane Allah Subhanahu wa ta'ala bareng-bareng belajar musolai ake masjid subhanallah masjid sudi mampir ulah muter mamba masjid si jinekah masjid lebak ini masjid maning subhanallah bagus-bagus gawene wong ngendi sing kan wong tukangnya wong dumampir subhanallah hebat temen wong dumampir ngalakakan tukang kanak-kanak tukang Mekah tukang Medina kalah karo tukang dumampir kalah sing bener yakin wah iki delengen bae ning Mekah gawe masjid amba amba masih kurang di tingkat nggo sembayang be sesek entu mampir gawe cilik-cilikan be lega ning ngono nggo kalong masjid Mekah lah kapapane wah entu mampir ayo kan dipertulo lega wah ning Mekah mau pengen sujud be angel sampai tekan ngantem bokongi wong mau sudi mampir mau sampai tekan guling beli nabrak siapa-siapa wah
saking hebat. Iya tadi bilang ya yuk sadar eman tak juga sampean masjid sampean bakal kosong kon ini direntalaken akan wah disewak-sewak akan awe lamun yang mampir disewa nggo gereja kawe blole lamun nggo kuil blole ya bakal blole ya senana aja sampai gawe masjid gawe musola kayak wong gawe katil hari wayo gawe mau pada rebutan waya numpak dewekan bang. Ah iya orang kinki masjid bakal waya jamaah andeleng nanya kawa subhanallah wa jamaah karo jendela ke jendela jih. Iya aja sampai kayang kayang konon ayo balik maning kenapa musola itu tempat berjamaah tempat ngumpul bareng. Kenapa ketika wong gelem kumpul Rasul ngomongaken man ahabba ayub satola urizquhu wa yunsa'alahu fi asarihi falyasil rahimahu. Sapane wong kang pengen jembar rezekine dawa umure sambung entali silator rahim. Sering ketemu kok jembar ya sing ndi jek kang kita sering ketemuan angger ora uli duit-duit. Sing aran rezekiku bukan hanya sekedar duit, informasi juga termasuk rezeki. Kumpul barengan ning tajuk berangkat sholat maghrib kanda bareng bari adu bako kah ora kanda priben disawa yang mbut sama waya tandur ke wini yang tok si jine ngomong wini make ning kita gak rezeki dudu si ngendi berwe si batur kena ngapa ngumpul berarti Rasul ngomong akan siapa wong kang pengen jembar rezeki dia kudu sering kumpulan kudu sering ketemuan. Jadi ketika Gusti Allah ngongkon kudu butuhe Gusti Allah, ribut Gusti Allah ora butuh ora apa. Siapa sing butuh? Ya menu. Menusa ketika Gusti Allah ngongkon menusa kongkon pada zakat, kongkon pada sedekah. Mari apa? Apa butuhe Gusti Allah karo dunyane menusa beli butuh. Siapa sing butuh? Kita menusane. Zakat itu adalah jaring pengaman sosial. Bakal wong sugih ki yang ngetokna zakat, ki yang sedekah, tanggamu bengku enteng tenaga ngrewangi iki. Iya, tapi bakal sing sugih ya zakat beli sedekah beli medit kucrit merkibit kutilening. Iya, tangga ki yang beli ngrewangane. Pratin srok. Iya, enggak bakal wong sugih ki yang zakat ki yang sedekah ya ning tangga batur wawe wawe wawe. Begitu anak kejadian anak kesusahan anak maling teka sepisan maling metu kabeh srok. Kenang apa? Karena sing sugih loman ake zakate ake sedekah. Tapi bakal sing sugih zakat beli sedekah beli karo tangga batur medite mule walewane ora. Iya begitu ketekan maling jerit maling lah kasih tekas rok. Ora iya rucor temen yo cekun metu ketemu medit yo ora. Iya ngajamani sepisanan maling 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 lah kawong dongol lah kawong muntup. Kenang apa? Medit sampai tekan begitu malinge metu sing umakuan papagan karo tangan jolong ngending kono sing akeh bener ema bang kono buru-buru dicandak malinge kah. Iya berarti sedekahku kanggo siapa? Kanggo awake dewek. Zakatku kanggo siapa? Kanggo awake sebagai apa? Jaring pengaman sosial. Makane wong tua bengen kan sering ngomong akan nang nok bukan gede kelawan-lawan singarane rajek mangkok luwi kuat ketimbang rajek tembok bengen mah beli ngerti-ngerti kita ya apa maksudnya kita oh bareng gede oh ternyata bener umay kita dirajek tembok rapat di gerbang di gembok maling masih bisa mancing beli masih rampok masih wanita kabli masih tapi bakal rajeknya rajek mangkok priwen jakang maksudnya tokna kompor gasening jaba pai kopi, gula, teh, jabur, udut, ngumpul beli wong. Ngumpul esuk rame beli. Rame awan, rame sore, padlikur jam umay sampean rame be malinge wani teka. Garong wani marok. Dadi kuat nanti rajek tembok karo rajek mangkok serok. Jelas ngingu bebek dirajek. Aja betek temboken serok. Rapat-rapat gendengnya kedi tangga ki masih ngomong ngono kandang kunci mambu wae boleh sok iya mau tanda tangga si jenis apa maning kita bakal ngini sungka anakku terus sak wae aja mambu kenapa rajeknya rajek tembok coba rajek mangkok apa aja kang maksudnya begitu dua bebek rongatus ngendok satu seket sing satu didol sing seketnya dibagi tangga mubeng.
kok dina maning bagi maning dina maning bagi ngal dina masih mampu beli serok masa ada wis disumpel karo ndok jungur ya aku pak ya begitulah dakwah Islam wong zaman bengen sehingga Islam bisa sampai tekan wilayah sudi mampir ya nah kulalan panjenengan sami kang dudi wong sudi mampir ayo balik maning ning dalane Gusti Allah eman masjid eman musola tekan ana maning ya kaya kuwune diangkat maning sekali-kali rapat kening tajung supaya apa wong sing ora ilok mancing tajuge gelem mancing karena rapat kok bak wis ilok mancing tajuk bang kok gedengak dongok ih enak cek kening tajuk ki adem kok suki kimbene ki marek gelem nyungsep konene ki wong ngajak wong kok gampang-gampang angel wa tentang ajakan teman-teman tuh saya wajib ya dakwah karena carane karo golongan kin priwen karo bocah mabok priwen ngono dume kita kudu dakwah ada bocah mabok lagi pada nginum di meja botol pirang-pirang ngacil minuman keras ku haram neraka kabeh sik bakal beli di botol ndak sesro ya berarti ana carane ana trike ngadepi golongan kin priwen ngadepi golongan kin priwen ya ning lebak wilayah santri enak bakal gebluk ini wilayah sing ora pedak kula punten pak ngomong sing arahan kula asale sing tinumpuk ya kan begitu sing tinumpuk tahun 97 pindah mengarahan begitu ning arahan wah ketemu nih wong ora pedak-pedak wah ngomong kulungan ini bocah mabok bocah main kongkong dakwah terus kaya konon modele remek serok yang tahun 97 gena ini ngarahan aja maning luru wong sholat luru wong tahlil angel tapi sekini alhamdulillah pak bu gasar geser 97 karo golongan bocah arahan ana bocah main kang kurang siji ayo apa gaple ya ayo sakane gak bisa kabeh pak gaple bisa capsa bisa ya kenang apa yang kuya kudu priwen kudu ngembul dikit bakal pengen ngajak begitu ngembul ya berarti main ya kayaknya main gak tergantung niatnya orang niat main orang apa gitu mah iya iya sekedar pengen baturi kayak ngapa wateknya menusa-menusa kian kira akhirnya iya sih ngaran main kan yang di ada wa Al-Qur'an fihi ma ismun kabirun wa manafi'un linnas ana manfaatnya lah masa aja kang main ana manfaatnya lah belajar asrok mau ngajak tinggo temenan kan nenek apa aja kang manfaatnya wong main siji manfaatnya wong main mampu membaca pikiran lawan sakane bakal main ku ajen ungu kuning kartune dewek deleng narain ya ka nung main capsa kuku karo kartune dewek we kalah bae srok nah, deleng akan bakal wae ngecak ngecake ka priwen bocah ka bakal tarik loro-loro berarti romper kunku bakal narike diurut berarti seri bakal taro ning dhuwur telu slep berarti tahan kinki bakal nanjak mengdure loro berarti tembak iya kan belajar membaca pikiran orang lain terus apa nih dalam perjudian itu terbangun jiwa sportif kalah-kalah lah kasih bulit kebuki serok ukurannya kak ya anak manfaatnya anak walaupun sedikit konon kak tapi ya sampai tekang kembul karo golongan kun sawi saya ngembul terus jepriwin ya kang alhamdulillah pak bu tahun sangang puluh sanga ning arahan gula gawe musola begitu ngadeg musola alhamdulillah wah jamaah anak enam lermung siapa aja kang kok jabong enam gak kepoko kuno kita wong wadon kita mertua lanang mertua wadon ya terus ya bapak tuane mbok tuane jecek enam gua iya akhirnya begitu waya bulan puasa arpan traweki anak wong 10 ya pokok anak tangga sing harapan melu traweh begitu harapan traweh yang kodikit apa sih wisko aja gerak traweh enten anak mudun wa ngulati ngulangan tukang main kata koyak kita mah wis op sun apa jokang op ku gentenan apa tajuknya kita barisannya kurang sirah ya biasa bisa enak temen sirah bakal kurang si jenggati kita ya tadi gentenan ya akhirnya tap alhamdulillah pak terawih kebak mungkinnya begitu ngelirik menggurih gemuyu dewek kaya oleh netap kah jadi barisan Arab di bandar kutrak ini mah ini Arab kira kono bandar kutrak
ngomong gurine sing tukang rem-reman ya capso bak ning pojokan golongan bocah mabok iki lho kok sakare bakal trawe iluk ribut ben ning pojok asungan. Alhamdulillah Pak Bu bergaul karo rombongan kaya kononku ora ya, sehingga pada akhirnya alhamdulillah Allah ngupai paring kula rahmat lan barokah pada akhirnya ya tahun 2002 kula dadi lebih ya zamane waku amin kene ne ora bulan ning kanane karo Kaji Toni kene waku ora dadi lebih rong tahun ya ya sakane bakal nembung ajul ya enak sih dadi lebih maje wong nangis duit ya wong tukaran duit wong gemuyu duit patakira ruang sebenarnya gitu. Ini ada buktinya kita rong tahun mari ngapa ya enak ora apa dadi lebih aku enak sote bakal gruwel-gruwel bae kan kah bak aja kepikiran begitu bladus duitnya siapa gini ora keter pun mana wong pegatan gua ora beli sida ya wis hilang duit mah. Alhamdulillah begitu wong pegatan tak rawati seminggu tak amaning kang beli sida cek ditung masih jejak ya wis berarti durung dimet ning wong wadon kita akhirnya geledak nundan 200 adem duit mah kene mene ya ora sugi-sugi dadi lebih apa ya semene-mene baikku akhirnya tahun 2004 apa sih jemarianku pegel sun gitu tuh jadi wong-wong enak apa nih sun mau ke dolan yang tinumpuk ake wongnya apa wong putak sun gitu mau ke sing bangkir mambani si watu koro ning toang koro begitu motoran dolan meng tinumpuk ning tengah sawan wongnya apa be balik maning gitu ya yang angel kan apa serba salah ana wongnya apa meneng bae kok si Daud tadi lebih bae sapa orang lirik-lirik ah janjora ya kita kan balik maning tegulatilah kau ngubung sih bulak balik siapa sih nyapa kita mau tempo lirik mengiring lore kawa mana wudus lagi dicangcang turun atas kian sih nyapa kita mau be rupanya orang mah be bokat kita mau uang nyapa wah sampai tekang balik maning ya iya ya kenapa ya jadi singaran enak belenak ku jare sing nyawang jari sing jelengakan jadi lebih enak jari siapa aneh nah makanya apa ayu bersatu berpadu ternyata menusa urip ning alam dunyaki dau bisa bersatu dau bisa berpadu ning wilayah Sudi Mampir Tinubuk dan sekitarnya kepoko bahkan uang mati kan kah lebih teka siap-siap ngadu si mayit bahkan ning jawaban pada ngomong yoh lebih coba kok ning uang mati matokannya suwin-win iya telat teka bahkan ning uang kawinan wis ngarep jadi susuli gitu iya wis biasa omongan rakyat kaya konon wis ngawi jamane kita ngesepisan pindah diomong makanan meneng bayang suwi-suwi nama sesek wak hati-mati wong ora begitu ana wong ngomong maning ya aja lebih bahkan yang wong mati mati suwi susuli sampai ping telu jadi tau teka gitu. Nang wis jagat panas wis pegel tak undang menia ngomong apa sampean wano aja lebih bahkan yang wong mati mati suwi gitu. Bang wong kawinan mati tekan yang ngulu ya iya bener mung kita medwe alasan kenapa kita ning wong mati suwe kenapa mung wong kawinan ngulu hari wong kawinan mas sebulan sedurung ya kus daftar be kita harapan kawinan kapan sunanu je Desember tanggal 15 jam pira jam sang esok nah begitu tet tanggal 15 jam sang kurang 5 menit kula karo naib teka dan mau ne daftar jadi bakal sampian pengen duwe wong mati kita ne gage tekaki yang buari sebulan sedurung em, waktu sedina sedurung em, pesum daftar. Mungkin mebongkan mati nendadak. Coba mati SMSB aja menti-menti kita harap mati. Yang mati nendadak baik kita tekannya telat disalahkan. Ya kenapa ya bokan yang singarannya menusa kan duwe ini kerepotan dewek. Dewek bokat lebih ini lagi ning dermayu begitu geledak buang mati kan orang weruh. Nyu diteleponan teman-teman beli diangkat-angkat buat tekat masih ning dalan. Ngono dume tekane kare ngomong bae. Iya kan dia kudu maklumi begitu lebih teka mayit diurusi, kiai teka banyu wudu siap-siap ndongakaken mayit, ustaz teka banyu wudu nyolati mayit, santri teka banyu wudu ora. Ya iya, sing ora bisa ngaji, sing ora bisa salat tekan ning wong mati beli kublukan, beli sarungan gawane kepacul. Nggo apa? Ngo ngedok luat nggak mau pacul darunar nebal-nebal majid tuananku ngedok luat tangganya sih beli bisa ngaji maning beli bisa sembahyang nggak wani golok
ngapa negorang tuh gawe tatapan ngetelengan begituan uang mati ngumpul ustaz kiai lebih santri belagedut tukang mabok tukang main ngumpul dari siji sampai tekan mayit kah bisa disocekakan bisa disolati sampai dikubur kuburakan kunku kerja sama. Nah kau nenek sungoli ganjaran siapa lebakin aja melu bagi-bagi ku unor tuh dia kan mau pengurus sembahyang laka wadai ku nar diceponi tengkanannya nyokin golongan sing sembahyang sembole ajaran koplos mbok dewek. Ya iya wis ana malaikate dewek sing nyatet kitane aja pada melu nyateti makane kumpule anak putu ning buyute kulalan panjenengan sami kene ki muga-mugia ndadosaken dalan pekeling saking Allah Subhanahu wa taala. Abi ribut nelengi HP dewek begeger bae mong. Iya mbok kurange wantes kene ki ado maning gin ki kulane ki. Yang berangkat singkene ki langsung Subang, Subang tembus mung wilayah Bongas. Ya, ya maklum wae jare dhewe mung lagi rada sereg gin ki. Bong kan lagi ning tinumpuk pada ora ya rembu sampeyan ku. Kin wis ado-ado digulati. Nek dijeng kula ning tinumpuk cilik kan apa. Nah, dia sering dolan mene kono polian apa ning kene. Begitu tahun 97 pindah meng arahan ini tinumpuk mau beli dadi-dadi wak kakin kiai kayoman dadi urip iya lagi ini tinumpuk mah kayoman gitu okay. Yang pakai ustad ake kiai dadi plesah mengarahan rupanya marah ada pentongol sakan ya betul undang ning kanak-kanak sakan dije sakan ngarahan anak kiai itu aja ngarahan rangsanya mau ngedan kabit asun ngarahan alhamdulillah lillah dados kin mah bisa ketemu karo masyarakat sudi mampir ki ya mugi ndadosaken rahmat lan barokah Allah Subhanahu wa taala ngebukah dalan pikiran kula lan panjenengan sami ndadekaken kula lan panjenengan sami-sami eling karo wong kang wis padha ninggal dunya kula kang wis urip kang maksi gesange padha ndongakaken dateng tiyang sepuh kula lan panjenengan sami mugi sedaya tiyang sepuh ki angsal rahmat barokah saking Allah kula lan panjenengan sami anak putune diparingi rahmat lan barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Kin mah sampean harapan ngomong terus harapan beli kita harapan wisan konon kah. Iya ya kon mabokat kurang undang maning bae. Ya tapi punten waktune aja dadak ngundang ki karena jadwalnya kula Desember, Januari, Februari wis kebak. Ya sing kosong ku tinggal kari bulan Maret ga blentang-blentong kon wa. Baka April Maracap wis kebak maning gin ki wa. Wis kebak April ki. Ya Mei masih ana sing kosong menyambut bulan Ramadan. Juli wis mulai kebek maning. Ya prevensi jadi ketika sampean neka ning kula kulane beli teka mang menek dudu saking embong memang jadwale dibagi-bagi. Tapi muga-mugi aku lalan panjenengan sami suatu saat nanti bisa kepanggi malih kurang langkung saking gula nyuwun agung ini pun pangapunten kupat pirang-pirang kupat beli nyusul kupat wong jagapura bokat gula wonten salahanan lepat gula nyuwun dan pangapura saking arah mengkatan monggo kulalan panjenengan sami sarang-sarang nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala kanggo wong tua kulalan panjenengan sami lan kulalan panjenengan sami kang maksi gesang teng alam dunya ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadrati sayyidina wa مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين ولا حضرة جميع أولياء الله تعالى من مشارق الأرض إلى مغاربها في برها وبحرها وجبالها ووديتها وإنما كان ولا حضرة Sultanul Awliya Iljawi Syekh Syarif Hidayatullah Kanjeng Gusti Sultanul Mahmud Alladzi Dufina Fi Astana Wala Hadrati Mahbuyut Masrul Hadrati Mahbuyut Banteng Syekhulillahi Lahumul Fatiha أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم وارض الله تعالى عن كل صحابة ورسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا نعيمين حمدا يوافي نعمه يكفي مزيدا ربنا ولك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم انا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت
wa maghfiratan ba'dal maut Allahumma hawwin 'alaina fi syaqaratil maut wa najatan minan nar wa 'afwan dil hisab Allahumma anzilna munzala mubarakan wa anta khairul munzilin Rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil fatiha A'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim Semantan mawon saking kula kurang langkung nyuwun agungipun pangapunten billahi hidayah wa taufik wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.